Hey!
Sugeng dalu Mbah Himen sugeng dalu wong ayu. Alah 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 le lembut iki ngomong kok le joget. Iki wau sayang mboten. Boyoke pripun boyoke? Nek ngomong aku ra kesel bohong besar. Ning nek kesel kuwi tak ucap aduh kesel aduh kesel aduh kesel. Ucapan itu adalah doa. Yo dadi lan kesel tenan. Aku jane rada ora pedhot. Semangat. Apa meneh ketumbah dar. Iki mesti kan yo ono bunduane to lah. Ditunggoni Kang Garwo kok yo kan mesti ono bunduane. Dadi wong wedok ki pandhe bersandiwara, pandhe bertipu muslihat ning dengan kebaikan. Tujuane apik. Dadi ora sandiwara untuk kejelekan lho nek wong wedok. Semangat untuk kaum wanita. Kalian pembohong tapi pembohong untuk kebaikan. Bukan pembohong untuk kemaksiatan. Bohong ki untuk kebaikan ki ya termasuk anu le. Contoh hal kecil. Jane atine lagi senep, bunek, pikirannya oke. Ning dihadap suaminya, dihadapan mertuanya, dihadapan tonggo teparo katon sumunar cahyane mesem guyu. Kaya ta. Mantasaning Widyawati tetungguling waranggono mustikane kene. Alah, petiting pesinden. Lho, saiki wis tok julukan maha guru. Maha guru. Dwija. Dwija maha guru. Nek Dwija ora mung biasa. Iki sandure Dwija maha guru. Dadi sandure maha guru. Sandure meneh bakal empu gending. Dadi nyoco nek perlu ora usah pake usuk Pak Geter iki sinau ning nggon aku mboten napa-napa. Sinau iki saka yo. Sinau iki dari mana saja? Dari anak-anak kita bisa belajar. Dari senioritas bisa. Elisa Mbak Dalang ki yo guru apa murid mule? Salah satunya. Salah satunya. Ya aku dilatih. Mbok coba suluk gurune kaya ngapa? Lah iki. Iki ngetes. Coba. Nek pancen iki aku wedok dadi iki gawean lanang, heeh ta? Lah kono lanang gawean wedok. Lah iku dunia ya gentenan iso suluk ngono mbok menawa. Iso ning sesuk nek ditanggap Pak Tris meneh. Oh ngono. Ngono digo ya digo ya. Digo euforiane menono no ngopo nek langsung tok kabeh sesuk srek alas. Mimine sing entekan wis ra ono sing ditok iki sesuk. Ndak ditanggap meneh ya. Iso nek dadi dalang ki apa ni ya lek kowe. Ya aku nek jek kenyo ya Nino. Tak ro kini. Nek nyi kan wis kagungan kesuk ni Elisa. Nines nek kowe. Ya ora aku. Mulo wis ra payu Nines ki. Ning matur nuwun menika yeah. Kalian kocok-kocok warga laras, yeah. Sakit yang kuyung, Pak Keliran yang kangennya buat dipun kersakan dihanipun Bapak Tris Tianto dan Bapak Juwardi sampun makaping-kaping didawi tur lho iki lho sing diarani ngopeni seniman yang ngene iki ngurep-urep ngurep tur ya nguripi nek ning klaten kae nguripke, ngurupke, ngirapke. Lah kira piye ditanggap ngene iki. Kadang ana sing sakit hati tapi tidak ada tindakan. Tidak ada tindakan. Aku lara ati nak wayang dengan aku lara ati tapi dia tidak melakukan apapun. Lah. Padha wae omong kosong. Lah. Senimannya tidak mau berkarya, lokro, penanggape ra ono, penggemar wis ra ono, bareng disingkirke, disiosor lagi keloro-loro. Terlambat. Terlambat. Lho, terlambat. Aku iso mangan saka wayang. Terlambat lek. Terlambat lek. Udu meteng, dudu meteng. Maksudnya aku gelokis terlambat ngono lho, Pri. Meteng kok meteng. Terlambat ki jenenge lho, Pri. Kowe iki kan duk geger kaya ngono, geger kaya. Nek aku simpel kok, Pri. Piye? Nek miturut kowe. Sing ra seneng ya, sing ra seneng ya monggo. Sing ra seneng monggo. Monggo, kita tidak kowe kudu seneng, kowe kudu seneng wayang, kowe kudu seneng campur sari. Ora maksa, ora maksa. Seni itu indah, beragam. Sing seneng tari saman yo apik, wong Aceh yo budayane luar biasa. Sing seneng tari pendet Bali yo prayoga, wong kuwi budayane Indonesia. Sing seneng wayang yo monggo. Dadi nek kuwi Indonesia ki ramo gedhe saka sak agama tok ora sak suku tok, ora sak. Dadi keanekaragaman lho aku lambeku sak tumangkari sak merang lek ngomong ngene iki ora wali ki ora do dikuku. Mula gak telile kebak merangi. Indonesia sok merdeka ya ramu merga wong Jawa tok. Wong Jawa kuwi ra njaluk spesial kan njaluk diprioritaskan ya ora. Ning harga ono lho, diregani wong manggon ning Indonesia manggon ning Jawa kok ora menghargai. Nek budayamu ra dihargai gitu kuwi mesti ya lara hati to.
Ya jelas dikembalikan ngono kuwi jane simbol ya kuwi jare jati dirine bangsa. Dadi nek ana lagon riptane apa kaya Ki Junggung Darma ya. Sing piye? Yen ana ingkang mastani wayang purwa iku haram. Pranyata cupet nalare kurang sangu ing agesang mergo iku kabudayan wujud jati dirine bangsa prayogane budaya miwah agama becik mlaku bareng murih endahing bebrayan. Wah, tepuk tangan untuk Leh Kimen. Dadi budaya karo agama mlaku bebrayan karena dengan budaya ilmu bisa dengan budaya jadi hidup indah. Dengan agama hidup terarah. Dengan ilmu hidup bisa menjadi mudah. Jane penak mlaku bareng ora kudu jenenge dikait-kaitkan ya ora apa-apa ning mlaku bareng rak penak to. Bojo kok siji delikan ngono ya ora penak to nek mlaku bareng rak ya. Bojo kok disingitke kuwi bojo apa demenan lho. Rak ya ngono to gampangane to. Lah kok sesi deman Mbah Dar ki. Ayah. Halo. Mentale. Yo, dhewe iki ora kudu nesu ki. Yo wis kita berkarya semampunya. Iya. Nanti lambat laun apa ya Gusti Allah akan bakal milah. Oh, iki sing pantes, iki sing ora. Sing penting gak dhewe tetap berkarya. Karya. Hukum alam pasti percaya to berjalan bersama. Rasa menghujat kono, kono mungkin yo duwe angger-angger. Iya. Dhewe yo duwe patokan ngono wae. Rasa menghujat ben rukun kuwi itu apa nyusup kok mbak, nyusup, pengennya cenggering bangsanya dia ini nyusup lewat budaya, lewat agama, lewat adat istiadat, tapi nyusup piye caranya, oh kayak digodoh karuang itu ayu ora kengguh digodoh bondo dunya, wis ora kengguh lah ini digodoh lewat budaya, lho piye kengguh ora kayak kowe no, senengnya rak disusupi tole ya anak aku ya kalau mau ngusup kebutuhan toh beri, rak disusupi ya arpa wong ya podo ngelakoni lho hawane bedideng ini kan orang disusupi ya, piye toh mas? Alah, susupi itu enggak jadi. Disusupi paham-paham sing positif ngono lho. Dadi mindsetnya ini orang mung ora dangkal, ora dangkal. Iya. Pengetahuannya ini meluas, ora iya. Dangkal. Mbok, mbok sing semangat ya semangat ning ora kantar-kantar, gulo sumpelmu metu. Piye ta lho nek nyandang ki ra ya dientro-ento sik apa piye. Selama ini banyak anggapan persepsi. Mimin kan yang panggung umuk. Ning umukku nyoto. Nyoto. Dua tahun pandemi nyun sewu. Dua tahun pandemi nyun sewu. Mbak Tatin. Sopo nih iki? Agnes, Orisa. Kalungnya mung cilik-cilik. Loh. Cilik-cilik tau. Mimin. Loh. Yeah. Loh. Ini pertanda. Bisa menjadi dua anggapan. Kanggone wong sing ra seneng kuwi umuk takabur sombong riya. Kanggone wong sing ra seneng karo Mimin, wong sombong takabur. Nek kanggomu, ning kanggone wong sing berpositif, oh, Mimin kae kena nggo contoh masa pandemi kasucate iso nyelengi. Berarti kae wong wedok iso dadi daringan sak upamane. Iki larang to, Le? Ya larang. Kok ijo ngono lho. Ya sok ijo, sok biru maling-maling ngono. Ngetok kok nek kena keringet ngetok kok. Wah, lah kok matane matane kok ya wis mati siji. Iki pancen matane. Sebenere ya wis ben kok matane. Mripate. Oh, mripate. Iki Barlian. Jadi lanjut toh Mbak, jadi betul. Bagaimana kita menyikapi mindset kita yang dirubah. Ndak ana wong benci ya sebenarnya. Nek koyo storyku wingi toh. Dalam kamus hidupku itu tidak ada kata benci dengan seseorang. Tidak ada kata benci. Tidak ada kata benci dengan makhluk. Mergo aku ya ciptane Gusti Allah. Aku ora bakal sakit. Nek dilarani sakit hati pasti manusiawi. Nek ra lara hati berarti dia tidak punya hati, ra ndiroso. Ning jangan berlatu-latu terus membenci, menghujat, menghakimi kuwi kleru. Loro hati itu menungso ki kanggonan kuwi kok. Tidak ada kata benci kepada makhluk. Ya. Neng banci. Iya ta? Benci ki sengit. Tidak ada kata benci. Kowe ngerti? Aku putus cinta ping pira dilarani? Heeh. Biandaku dikeruk kaya ngono. Wah, curhat. Allah curhat. Lho itu realistis lho, kanggo contoh. Nek kanggo contoh wong liya kan loro hati lho. Ngepek Mas Solikine malah aman. Malah gedhe ditungakke terus saya aku nanti. Ibaratnya ngono iki. Loro ati manusiawi itu. Heeh ta, Pri? Njih ta, Pak, ra ono wong manusa ora loro ati. Digrenengi mesti loro ati, grenengi marang tuane mesti loro ati, disuarani bojone mesti loro ati. Saat itu, setelah itu oh iya. Dionceki bareng-bareng.
tidak membenci, hanya kita memilih, oh kui layak jadikan teman, kui layak dijadikan sahabat, itu layak dijadikan partner kerja, opo hanya sekedar kenal saja. Dadi kudu pilih. Iki ilmu tua. Psikologi saya kita tatarane padha Elisa sing wis S2 ya. Mbok aku mungkin pemikirannya hampir sama. Alah, dekno wingi le ngomong, aku ki nek karo Tatin dikono ki aku keloro-loro dekno le ngono kuwi ngomong. Aku enggak membenci semua orang, aku enggak membenci seorang ning keloro. Keloro-loro tak akoni tak tidak membenci. Tenang, Mbak Tatin ki aku ra mbok. Lur, koyo ngono ki aku ra ngerasen. Oh, ngono. Engkau lho diterdelok penonton lho, engkau naik ngantik ketok leh benciru Mbak Tatin diujat lho. Cantiknya Tatin tuh hanya fisik saja. Oh. Lah terus, aku istra melu-melu nek ngon masalah iki aku. Loh, nek aku ngomong ayu aku, pembohongan publik. Ayu Tatin, bodinya ya medol kayak Tatin. Ada medol kayak Tatin. Iya, terus hai. Sopo sing rakenyut, nek imane rakuat pikirannya so, neng dindi melayang-layang. Iya. Nyawang aku mesti wong gumoh. Orang gumoh le, muka. Tapi penilaian orang tidak hanya sekedar ke fisiknya saja. Oh, mimin kaya rapate ayu. Inner beauty. Mimin kaya rapate ayu, dijak jagung rapatut. Ini kaya wongnya mesem guyu. Lah kentir kok. Abi, abi kita. Lah kok kita mau berbobong apa EDW ya? Bukan tadi kita dibobong, orang bobong apa EDW terus kok. Maksudnya, orang itu kan menilai seseorang itu berdasarkan apa? Nah. Loh. Ono rapate ayu tapi intelijensinya luar biasa. Ono rapate ayu tapi kaya kok gemati yo. Mongko aku anak ragil sok diloni wong tuaku sok kaya bakal gemati karo moro tuwa. Dadi pacare kaya ayu-ayu kok bojone elek. Oke lho kok sok krungu. Alah, pacare Mas Kiswan kaya pomone ayu-ayu lho dhisik mantan-mantane kok itu Mbak Ayu. Oh, Mbak Ayu ki pinter golek duit, sabar. Berarti ra iso manak. Lah iya nah. Aku Nembahi men. Mana e Sora? Mana e Jo? Wis hamil berdurung. Cempe ae. Lek liyane aku bare flek kok. Nah, flek jare. Flek kok ning kuping ngomongne. Apa iki lho maksude? Ki aku pimamung sedikit apa jenenge menyikapi kahanan sing tentang wayang sing mimung sedikit menyikapi iya. Tidak menghakimi menyikapi atau Mbak. Iya betul. Lah niki tujuane Pak Tres lan nanggap nggih niku. Lah niku to. Dan semua enggak ada regejekan kabeh damai wis. Ade wong Jawa ya ora sing gampang tersinggung ning legowo kan ngoten. Wong Jawa kuwi keunggulane nggon budi pekerti lho, Pri. Nggon budi pekerti etika. Unggah-ungguh subasita. Kedep itu nek masalah pinter iso diungguli pintere. Heeh to, pengetahuan umum iso wae. Apa-apa penemuan-penemuan adewe iso kalah. Ning babakan budi pekerti etika sing duwe wong Jawa. Liyane ya duwe dengan caranya masing-masing. Ning dengan adatnya kita. Ngono ta, Le? Lah maksude ngono. Lah ngoten to, Mbak? Bener ya, Mbak. Ora reget pikirane. Bener. Mbak Apri, Mbak Imen. Panyuwunan iki kuatah sanget. Dibawas no. Lah iya, makane ini kancane ya dipikirno. Lah iya no. Nah, sekarang gue pembukaan. Mbak Ika maju ke depan. Niki panyuwunan dari Pak Tristianto sendiri piyambake. Nyuwun pepeling sak bawane sing nembang Mbak Ika Suhesti Ika Ibu. Monggo dipun anu supporti kanca-kanca. Gue contoh sih, aku berharap le goyang ini Mbak Tatin ya le. Ya mengkau orang orang ayah ya. Ramampu. Kok ramampu? Oh justru kau terus kita lo. Oh tahu es tak kita tahu le membenci. Sebuah tekstur ira, sekitar. Corone panganan ini sekitar, sebuah tekstur ira meyakinkan.
Ning aja ngomong-ngomong lho, engko nek wong ikan wong seketan aku. Lah rumahmu Mbak Tatin ki budhet ngono kok pikir aja ngomong-ngomong ki. Nek iso aja kulake ning kok kono wis ben. Aipe kanca ditutup tak jaga banget kok. Apa? Tenan lho priyo suket godhong cengate krungu lho, paniman. Sing marake pecahan nek wong ucuk-ucuk ngono kuwi. Tumbak cucukan ucuk-ucuk aku wegah. Wanut lu fitnah nek aku. Padahal sing tumbak cucukan kene ya. Lah iya kono lambe prajurit kok. Napa? Apa lambe prajurit ya apa? Tumbak. Cucukan. Ora ora prajurit ora anu, Mbah Dar. Apa? Prasaja jujur ning pelit. Mbah Dar iki lomo kok. Lah buktine ndi? Lomo kok ora ana buktine. Ngono buktikan hari gini kok. Abang-abang. Ayo nang Mbak Ika. Dawa. Bawa nggih. Dawa. Iya. Apa nyaroyo aku lek dikersake Pak Tris sliramu? Nderek. Ya sliramu wae. Ya bareng-bareng ta apa-apa? Oh iya, Nak. Aku kok kaya cilik banget mbok nono iki. Lah aku 46 lho, Mbak. Oh. Sliramu wis tuwa to? Yo, nek dibilang tua kesane piye yo? Senior menawa. Oh, senior. Lebih menghormati lah. Iya. Bahasanya kan ngono. Lah sok aku umur 40 kowe malah wis tuyuk-tuyuk kan lho. Ngene iki anu, lek dhewe leren nyanyi kapan yo manut. Engko kowe nek manut nganti umurmu 70 wis ora iso dikrenah ngono yo iso to pri maksude ini lho. Kamu juga nantinya berkarya dengan caramu sing isih fisike mampu. Suatu saat saya juga berkarya ning mungkin di balik layar ngono lho. Tidak iya. Tidak harus selalu di depan, tidak harus wong ora kudu dadi frontliner terus. Kadang kadang di belakang itu juga perannya luar biasa. Ora kudu ketok ngono lho. Underliner. Kok underliner piye to? Frontliner kok. Niki sambil baca-baca ya, nanti ndak ada yang selip ya. Nggih. Niki wau nanti pepeleng itu sekalian dari sedap-sedap akeh tenan. Sedap. Sabar no. Oke, niki wau saking Pak Putra Dikari Ginobolodewo Jakarta Utara. Cik. Assalamualaikum, Muskeng dalu Mbak Cangik, Mbok Limbo, nderek mangayu bagyo anggenipun hamengku gati Bapak Tristianto, Bapak Juwadi mugi berkah sukses selalu selalu. Amin. Amin. Sampun mlebet apresiasi 1 juta dateng rekening request gending loro asmoro. Mbak Tatin, Agnes, Ika, garap gamelan, kendangan dangdut, koplo, ben kumia, angsale jogeti. Terus memanek niki wau nyuwun suanten diajeng Apri, Mimin, digarap kendangan seragenan sampun. Tembang-tembang kalau wau, kulo kentunke, dumateng, dusa dulur-sedulur, penggemar budaya, khususnya penggemar warga laras. Engkang wonten ing Hongkong, mugi saged dados panglipur matur nuwun. Sekalian Mas Gun, badhe nyuwun lagu pepeleng, pun transfer konjuk Bopo Tristianto, Bopo Juwardi soho konco-konco KPWS saking Tuki di Subagyo KPWS. Nah ini sekalian tambah kangge grup Semea Pedan Mas Tejo Mawardi Suwarti Kasdi. Nah terus selamat malam Bapak Admin Sugeng Dalu Kulon Nomo Jogja, kirim salam kangge rekan-rekan PP se-Indonesia dan Infra 1 Bapak Tristianto, sehat selalu, sukses, lancar, jaya. Amin. Lagune menapa nggih Pak? Lho malah takon. Hashtag bingung. Kutuk manggung saged? Lho lah takon meneh. Nek mboten manut kula matur nuwun. Nggih saged mawon mangke. Nggih. Dari Pak Nomo Jogja. Kemudian salam untuk PTPP Persero Divisi Infra 1 dari Bapak Danu. Titip salam untuk PTPP Persero sampun transfer 1 juta matur sembah nuwun. Lagu wajib dari Pak Tristianto niki wau gugur gunung. Pepeleng sindennya harus Ika Suhesti. Kalian bajeng loncat sindennya Pak Ayu, Bu Ayu pakai bowo lho. Ibu yang nanti tak undang Pak. Ojo kelalen lho Om. Oke Pak Tris, siap. Dari Mas Ali Mahmud, Lombok NTB. Waduh halo NTB. Minta gending lesung jumenglung kur sinden salam sehat untuk semua lur. Nggih mengkeh maleng nggih Pak Ika ditambah di nyanu dulu bowonya. Mangga Bu Ika. Rukun Islam kang lima puniki kati dak mereng para
Sedujo, Bu Maha niku wau. Cobi nek Bu Maha niku pripun nggih swantene kula mbok aja ngertos niku napa saged. Ayo Ru. Ngoten niku. Guru ki ora kudu disanjung, ora kudu diumbulke, ora dikudu dipunjung ingkung. Ning mrangguli putra siswane iki saya pinter, saya pinter wis mongkok. Balesan yang tiada terkira. Lah, orang itu orang itu guru, orang aku tuh disanjung, orang aku tuh dumbul, orang aku tuh dipunjung ingkung. Nek prayogane nek guru kita disajeni wae. Ngomong lo kate-kate lo pria. Lah kowe iki ngomong ya kate-kate kok salah. Nah, handeliro. Rukun Islam ding. Rukun Islam. Aku guru cuma ndak seicul kuwi aku. Kang dadak gedek niku kenapa niku teknik napa nggih nek gedek? Kan benten-benten sendal pancing. Ana sing gerakan tangan, ana sing nyekeli ngene terus wong bawa nyekeli ngene terus ya ana. Oh, nggih. Kok kan dhewe. Eleni. Rukun Islam po niku. Kleru dhewe dadi guyune SME mong oke. Okay. Okay. Apa kleru to? Ora. Kleru. Guru ya kudu ngakon nek kleru. Oh, iya. Apa nek wong anu mesti bener terus sing ngaren. Sahadate. Suara kakung coba. Kangongko siji. Suara putri, wah ana teknike to nek ngene. Suara kakung ki kudu ngene to lek tanganmu ki. Oh. Oh tangane ning kono. Nek brontak. Disapeh angel. Mbok dislentik nek nasar iki kok. Apa iki jeneng iki pepiling lho, Bu. Kang ngko loro salat dene. Si dia napasnya landung ini menemui. Itu kenes ya. Bara dua-dua samplok manuk gagak. Lah bro. Dah minjali gua. Manuk gagak ini mah gagak loh. Jomen gagak yuk. Garuda raya ini seorang aku tuh gagak. Kok lo ngomong. Apa lah kak wedi ngapa ya? Kak wedi ini ngapa? Aku yang ada simbule anu anak. Ini simbule apa? Gua kan cuma gelungan sob. Marok kali ini no digelungi. Kang ngko loro salat dene kang katelu. Sae. Lanang iso wedok iso. Nek Princess Apri saged lanang wedok ora coba. Oh, lanange iso ora coba. Rasa sok cantik suara lanangmu tok. Ha. Sapa-sapa kok dimamah kowe iki. Ben kajen kok. Ndak disepeleke coro-coro. Yang ini kok dipandak kecoh. Roh, itu nanto. Kan dan gocek ikannya sampai di dalam. Oh, lana gocek ikannya ya. Iso mulai lana. Ika gocek ikannya tadi. Coba mbak Ika apa iso. Orang, beto ya. Oh, rane sing anu. Nek udah gocek, yuk kau noteng ngune ya. Ramadan indak no poso. Beto, coba beto. Papat siang. Lanang. Ping limo. Ibadah. Beto. Haji. Elok. Ya Mbak Ika yo. Tutup Bu. Rukun is. Eh? Bisa ini nih. Ben ngapa? Ben kong. Rukun Islam sampurna. Ya bari iki tak nemru. Moji kok nemru. Rincang-rincang warga laras. Monggo kanca-kanca. Tambah sumunar ya, Le. Heeh, no. Atine resik-resik kok ora ne sing negatif thinking kok. Iya ngalem wedi ndak digarapi. Mangga. Yo.
sini podo ninda ake agen wasku tanda layai sempaya metati wajib ya buye pangeran sholat hati sagae agomo terima waktu kudu tersapi coba nanti isi kumpa lenseng kumpa nina lewe sempurna dan berjemaah kubah kuhormat asai sholat saya tingat toh ke tindak mungkar maghrib wakisah kakabe sampun dipinangkani. Selanjutnya kita tampilnya musuh dari Sukimen. Dari pihak biru ada Tatin Lestari Handayani, di pihak merah ada Sukimen Kuswardani Wardoyo. RUFC popinya gue Ya, Mbak Tatin tampil ke muka. Mangga, Bu Lestari. Adede. Kayaknya poti Mbak Tatine kok kepyoh ya lek. Lah iya. Pancen Tatine nggo dampak elek kok kocok-kocok. Lah nyepot lah. Pancen ngono iki membawa dampak buruk ngono iki ora. Mas, kowe iki mikir apa to jane Mas Pandu iki Mas Wahyu iki mikir apa? Lah iya, kudune ana kanca iki kan kaya aku iki membawa energi positif ngono lho, euforiane ana, energi positif. Lah iki kaya ngene. Kudu ana senine, senine kaya ngono ora apa-apa. Nek ngono nganggo lagu ae ya. Kelintang-kelintang nomba andeng. Del Green Club.
Dalu Mbak Tatin Titot. Ya, niki wonten pamundutan. Niki koncan arta adu antarane Mbah Kimin karo Mbak Tatin arta adu. Apa? Engko nganggo ketopraan. Weh, ketopraan Mbah Kimin kok iki ceritane Roro Jonggrang atau Mbah Kimin kok sing dadi Roro Jonggrange engko sing dadi abdine engko karo Incas langko Mbak Tatin dadi Jim. Kok dadi Jim ayo. Ya kudune ra kualik. Roro Jonggrang iki Mbak Tatin, Bondang iki Bandung iki Lekmin, ngono lho. Ora, ora. Engko Bandunge aku pilih Tiyogo. Sakarepe aku dalam Mbak Tatin kok dadi Jim, dikancani karo Bu Prastiwi. Ora ana sing luwih elek iki. Ben, aku dandane ayo ayo Mbak dandane Jim. Soale mengko kan diganek sik Roro Jonggrang kan digandrung karo sing lanang. Lah weh Jim ceritane Jeme lagi bangun ning nyenengi karo Bandung ngono. Iki sanggetku dhewe kok. Mbak, nek jenengan iki iku ora misuh lho, ora misuh, ora ngece, ora kata-kata kotor. Sedeng lalu. Tak critakno ki mongse. Ya, heeh. Nggon Bandung kuwi, Bandung ki tau dicebloke nggon sumur. Terus ditepi watu tek urip. Nyun sewu maliane Bandung nek Kamandoko kan maliane dadi lutung. Nek Bandung ku nyun sewu maliane dadi kirik lho. Lah kuwi nek nek sing luwih elek saka jem pegah lah kuwi piye nek ngono. Kok tiba dadi jem pegah. Sakmene ya nang critane iki makin ngoten iku nggih Pak, kan malah dadi. Lah milih sing endi? Jem apa kirek? Lah milih jem apa kirek? Dadi iki jem kok wegah ya manut sutradara iki. Nek sakmene kok kirek lho. Lah ya ora apa-apa. Nek gedhe apa? Kirek kakean mangan gaje. Kok ora manut. Nek ning kon campur sari kan sutradarane MC. Nah. Ning kon wayang sutradarane ya dalang. Nah. Ning kon film ya ana sutradarane dhewe. Kok ora manut gugu karepe dhewe. Nah. Tapi aturan. Sakmene iki ora kire. Ya, apa? Jeli. Wah, berarti saya musuh kurang guru Mbah Imin ya? Ora, Mbak. Sorry, Mbak. Jane nyon sewu nek kata-kata musuh itu ketok kok elek banget. Lah aku cek kemarin kono lho dalange lho. Ning nek rival. Oh, rival. Nek rival itu iso kanca bersaing yang cara sehat. Ning nek musuh itu identik dengan enggak sehat. Heeh, identik dengan hal negatif. Nek rival iso bersaing secara sehat. Oh iya, dengan rival. Dengan cara yang macam-macam. Oh, Mbak Tati kemenangane nggon swara. Oh, Mimin kemenangane nggon joget. Oh, kae menangane nggon kepinteran. Kae menangane nggon gending lan sak piturute. Ngono kuwi lho bersaingnya ngono kuwi. Dadi sing didune kene ning dhuwur ki bakate, bakate. Nek ana sing arane musuh kuwi kleru. Apik ya, rival. Rival. Dadi engko api-apian swara ta? Ora kudu swara. Lah jare twijo mau sing dunggulke swarane. Ora wis genah. Ora kudu swara, api-apian tekon ya iso lho, tekon lho perilaku. Padahal aku tekone ya lek apa piye? Aku ora ngomong ngono. Kok segetan aten lho. Wong wis tuwa iki mbok sadar lho, ora omongane iki ora marahi menimbulkan kemarahan orang lain lho nek iso iki. Nek wis tuwa iki mbok eling. Gua kok ora lek ditebaske to lek. Aku sabar kok Mbak Nani. Ku ndak ndarani. Iki nangone sapa? Wonten daerah sapa? Daerah wonten daerah menika wonten Sedayu Bantul wilayah panjenengan. Ya wis manut karo wilayah kene. Oh nggih. Oh lagu-lagune kalah iki. Mbak Tatin. Hey. Niki wau Bu Warsini WA. Nggih, nyuwun wonten pamundutan nggih menika langgam kadung tresno. Nah, limbawani Mbak Tatin yang selamat menembangkan terus. Juga Mbak Tatin buat ngopi teman-teman 2 juta. Sembah nuwun Ibu Warsini Tumiyono. Matur nuwun Bu Warsini kalian Pak Tumiyono. Aku kok saja kangen karo Bu Warsini Tumiyono ya, Lek. Ayo sesuk gek ngenengke sukipan kon lan. Aku ngono cilik Lembah Dar wo gede lho. Pak Tres yo gede, Pak Juwarti gede, yo sedeng ngono lho ning video. Lagi engko apa Mbah Dar ngate kak dhewe miduk jajar karo Mbak Tatin tak jam 12, Le. Lah ngopo 00. Aduh. Lagi pun Mbah Dar saniki nang mengkene. Mbah Dar iki kaya Kumbakarna karo Trijoto. Kok Kumbakarna karo Trijoto? Zaman Ramayana Trijoto karo Kumbakarna. Ana manis apa? Ya iki critane ora ana kluru kok ya. Ya ana anu meneh lho. Aku anu kok aku adine Prabu Rama kok aku kok Lesmana kok. Ayo Mbak Neni Lam. Mana dalange sare iki piye? Lah ya iki dibawani dulu. Oh ya Dong Kresna. Ora ganggu to. Rina wangi.
apa bang aku menang? Iya, menang nih guyu ya. Bang fokus, apa pai fokus? Iki Mbak Imin wis menang loh, jenengan nggak? Ya mesti sih ganggu. Teladung sisa. Tak pernah ngerem, teladung. Hari nawangi tati hati jane bawa ki karo dipraktekke isi cakepane bawa ngono ki piye iki diibaratke ki anu lanang tenan lho kiri-kiri ngono ta iki momo lah kok mokinya apa? Presiden buruk nang timur gedek nang. Oh, nek Mas Heru gelem mesti. Heru sapa? Sing ngendang, sing jedor. Oh. Ya ora kudu. Lah sapa? Sapa? Lah apa tak jenenge ngono kuwi ora selalu ya. Aku men mung chemistry men itu ngono ora kudu ngono kuwi. Chemistry ki kata lainnya apa le? Men kawin ngono. Antarane vokal karo gamelane lho kawin. Iya, iya. Cara nek wong omong guyonan TikTok-e sak greget saut nek nggon nek nggon dalang greget saut. Nek cara saiki TikTok-e kowe ngomong langsung tek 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 jangan sampai kita kehilangan momen. Nek ning panggung iki sekian detik itu sudah milik kita. Kata-katane padha ning nyun sewu kowe kesuwen le mikir kowe kita kehilangan momen. Lho tek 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 dalang yo ngono kuwi. Aduh yo tek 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 TikTok. Berarti dadak kudu kawin. Ya kudu nak aku. Lah iki berarti iso? Ya ora nak aku ya ora mampu. Sadar lek kae kudu tek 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 ngono. Hah? Yo ngaku irama. Kok tek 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 terus ya. Iya pemuda kok tek tek. Apa ta? Iya iya. Mangga. Iki jane ya jenis lho iki. Sing iki lho. Mangga ta, Pak. Asli jane ya malah jenis. Asline nek apri iki malah groboh. Tur ngangge eksekusi nek kula mung ten omongan tok apa-apane rung rung piye-piye nek kula iki. Rung kejamah sing jenenge makhluk iki rung apa. Jare jaran. Kok urung kejamah makhluk iki berarti apa? Monggo Mbak Natin, kula mboten ganggu monggo sekecake. Nggih, matur nuwun. Tanpa delamaane sikil kaya anu ya kaya tringin ya ngene. Delamaane sikil. Delamaane sikil tadine kaya kaya tringin ngene iki. Kaya tringin. Lah dia nek kaya tringin dia terima kok. Lah kudune kan mingkup ngene to. Heeh. Sikilku ki ora alus, ora mulus. Nek kan sikil Mbak Imin ibarat apa oyot apa nek nggone Mbak Tatin kaya tringin. Mulus ya Mbak. Nek dipadakke sino. Lah yo aku ngomong sikilku ora mulus. Nek kan ki sikil kraton lho. Oh, sing bedane apa? Kraton ning demit. Angel lho wong wedok ukurane 43 telu iki. Ayo sikil anak. Sikil kok jae ngono. Ayo tri. Eh, kowe kok njuk ngematke ngapa? Kayung yo. Komen meneng kene meneng kok kowe omong nyai kok galak seru ati pengen pentas ya kadung pripun Pak saking sinten ini buat siapa saya. Wah, terima kasih Pak Tris. Manik wong apik iki ya lere rezeki. Wah, jan sembah nuwun Pak Tris. Lho, Mbak Tati nentek lho. Aja emeri lho Mbak Kimin. Kamangka sing meneh iki rung semar ini buat siapa kok dijawab deh saya. Ngono ya. Tak ya wis padha karo anu lho ya nyekak ya. Muni saya nggih ngono kok. Nyekak kanca ni. Ini buat siapa? Saya. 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 Yo ndak ngono ya ora mungkin. Sing beliau sing jadi talange anu ya Ramki tiga. Alah, saya penting ya udah deh. Tanganku arek ngepo. Saya. Bapak ibu yang mending nggih ngono. Kau kemewat. Mbak Tatin. Kula. Nah, niki wonten apa tak lanjut lagi ya. Dari Mas Arbi, tadi dari Mas Ali Mahmud Lombok NTB tadi kan minta
gendeng lesung jumenglung si. Kalian kadung tresno lagi sisan. Oh, tadi udah yeah. transfer 3 juta. Dan dari Mas Arbianto, Sabianto Banten minta gendeng kembang rawe dan selendang sutra kuning. Ojo lali jeng oke siap. Sampun. Lanjut lanjut. Ya. Tansah ku mawangi netra cero ati kadung tara singa panjenengan sing bawa napa pripun orang yang aneh ra wong apa-apa guyu dhewe aku krungu lho. Aku yang memberikan kesempatan. Ati kadung jenengan. Ngomongi lho. Yun sewu. Kadang kalau ngene anu Mimin iki Mbak Tatin agak bawa ganggu, Mbak Mimin iki kanger. Mbak Tatin agak show off ganggu nyun sewu. Aku wis meneng meso kono kaya ngono dhewe. Aku enggak mau nek dipersalahkan terus selama ini kan anu Mbak Mimin kae anu bosok mendina mung suwe Tatin ngene. Aku wis meneng meso kowe cari perhatian. Sing mendesah mau sapa? Lah aku iki mendesa mergo kalian itu sudah ada chemistry, kata lainnya apa, Le? Wah, aku lagi nembang kok ya meso ganggu rangkumek ya krungu. Wes sumingkir kok meso salah. Badar. Badar cek ning kono. Tan liya among sliramu. Satemah loro as moro monggo dilajengaken langgam kadung tresnanipun nggih lamat wus katon tejane Selendang sutra kuning ya seragenan yo. Ayo ya.
Gandeng wis mepet, mepet banget. Nah, niki diponto-ponto. Iki sekalian jane mau ya ketok ketoprakan ning wektune mepet banget. Nggih, bihane kan nanti jam 1-an selesai. Belum goro-goro, belum menyelesaikan lakon. Dadi sakniki menaikkan sinden-sinden warga laras yang horek-horek. Nah, ini di antaranya 150 senti. Anteng Oriza Agnes niki minangkan kembang rawe. Monggo dispoti to terus. Nggih warga laras kok malah anu ya Lek tambah der-der ngono ya. Der-der ya kok. Garapane sansaya gumyak, sansaya milenial, sansaya kekinian. Lah iya toh. Karena nyatane tidak bisa dipungkiri lumantar warga laras wayang iki iso merekrut generasi muda. Iya. Bisa kan wayang iki dadi dengan penikmatnya orang tua dan orang tua. Saiki wong sing ra mudeng wayang we dadi seneng wayang. Bocah-bocah sing maine mung nge-game saiki seneng wayang. Yeah, orang luar Jawa yang paribasan bahasane we ora mudeng ya do seneng wayang. Dadi mang kudu ngene iki lho, Nduk. Kudu ana baru muncul baru muncul baru regenerasi regenerasi tur ya karya-karya baru sing iso ditampa kalangan milenial kaya Ndok Anting senadyan to wis apa le sinau dangdut neng ya ora lali mula bukane kaya ngono kuwi lho sing perlu dicontong jebolan Indosiar neng ya tetep don't to don't to membumi gemblong kok don't to membumi ngono lho karena kesombongan kan akan menghancurkan diri sendiri. Medeni lek nek membumi iki lek rupane melemah. Merakyat. Ketok kok nek saka sanggule wae ketok lah nggone Mbah Kimen nggone inces kan nganggo bling-bling nggone Mbah Kimen melati dhewe diubengke awi. Kuwi the effect of don't to earth. Ora iki jane sirah apa sarean kok kebak-kembang. Iya makan. Apa itu sirah? Apa lho apa medeni lho? Kudune ya kuwi sirah apa taman bunga? Ora ndak apa kok. Ki sirah apa sarean maksudku? Kata-kata kembang. Kata-katamu kan mau gagak sarane medeni lho menang mulu dari kubur kamu. Tapi kok ora nyaksen to, Mbak? Panjang yuswa muga-muga kabeh. Kembangku bosok. Gumanteng perbuatane kok. Mangger. Mangga yo ante. Kembang. Elek delok nggon monitor kayak kowe kaya jan kaya Mbah Utiro putu-putu. Kan delok. Lah iya to, Jan. Delok iso. Cici liki nyis kincis. Kayak Mbah Utiro putu-putu. Mana lek kimen bedake ngeluntung-luntung. Kakung to. Kok kakung to Mbah Utiro kakung. Kata-katane Agnes pisan nandes lho. Mbak lek kanggo hidupe ke Dharma Hrib kok kakung. Lho, nek wong dipar arani tua mungkin dia sakit hati ya. Lah, inilah positif buah positif thinking. Berarti nek dikatakan tua itu dia sudah kudune menep. Duniawi iki menjadi sudah tidak prioritas lagi.
penting ini sudah tidak prioritas lagi. Loh. Ya, arti lo ke apa-apa kudu sing nerima. Lo nek di lo ke Agnes ke aku gak ajak mending. Mending. Tangan ini gak ingin neng kopeng. Apa? Keter ke aku. Ha? Eh apa wayangan karo kue kue darai sopirku. Rukadan. Lah ya. Rukadan. Kutukai. Tekor rukadan toh. Tekor rukadan tinggi neki. Mbak sopirin kau kan melepet. Lah si teniko. Lah niko niku mbak Mimi niku. Lah teko yang ngonong. Darai sopirku. Mbak sopirin kau kan melepet. Ini ya apa-apa. Penyanyi tanpa sopir ya tekan gone. Sinden-sinden cantik tanpa idi paling lae garwane, kowe aku ra rido nek kowe sinden. Ora dadi. Dadi nek ditekoni bojone ngastono apa? Bojo kula mung sopir. Sopir kok dimungke. Nah, ra onten. Apa rumangsane klaten tekan Jogja nek takno sopir ra tekan. Tak tekan drone ya to kowe iki ndi? Bantul to kowe. Lah piyungan lho. Nek ra dadi jangan mengecilkan sopir. So bojo kula mung sopir kok mung. Penyanyi cantik-cantik lah diterke sopir harus dihantar yang ngerti gue harus cucu yang dadah harus lekar yang kalen dong gak payung ora hujan lokal kalau gini sih. Loh, itu maksudnya ini loh profesi sekecil apapun harus kamu hormati. Nah, betul Mbak. Apa meneh garwa sinden garwa sinden gue kudu jembar sekarang nih kudu sabar. Nah, sithik-sithik cemburu, diterke kae di aku celake metok nunut kae cemburu. Nunut Mas Mantri cemburu. Ya bener Mas Mantri ki tok mes, ning kan ya ora ngono ae. Logikane ngono ki lho. Nek seni itu pancing rentan, dunia seni itu rentan ya. Nggih. Ora diterke bojone wis digenengi. Kok lek diterke kudu bojone. Lho iki, lek diterke jelas mung tanggane apa bapakne. Nek orang luar kan enggak tahu, ngerti? Kok lek diterke kudu bojone. Engko mulai gari kancane, kok lek diterke gonta-ganti. Pila gak lek diterke. Kok lek mangkat ora kok ngomah, kok ngendi ya? Loh, pertanyaan-pertanyaan itu akan selalu ada dan kamu aduh harus tetap survive. Mentalnya kudu kuat. Ngoten lho, nggih? Ngoten nggih. Nggih, Mbah, ngono lho. Kaya aku dong gembang, gembang. Upamane kaya aku, oh Mimin kaya laris banget di toke. Kaya anu mesti rasa bae ne. Pak Mimin kaya jane ora le anu duit toke ora mergo le nyanyi, mereka digendak uang upamane ngono ki lho. Ngono ki kan yo, heeh, kok betul piye to? Mimin nak digendak uang kok betul. Ora salah. Ora. Intine semangat suara-suara yang tidak penting kita hilangkan. Hilangkan. Ya, wis ngono ae nggih, ora apa-apa. Aku pareng pindah mboten. Ya ngapa, Nduk? Nyipret. Ayo kandhani takon nggawa payung kok. Wis klebus. Yo saiki Anteng Agnes karo Oriza maju ke depan, maju ben ketok. Yes. Nah, nanti yang Mbah Himen sama Inces di belakang sambil ikut semua, gerak semua kok. Iya. Oke. Okay. Iki Elisa anu le. Menang kongkon ini. Ya jelas no, dalang ya pada. Wah dari siapa itu? Dibaca enggak? Oh Mbak Ayu tak darah kuah. Mbak Ayu. Ling-ling. Kok ada men piyai sing ngadu aku menunggu. Iki kok kaya anu kae ya le. Apa? Alah, Ayu kita dihapusi bojone gelem. Ora tau dijak healing kok mengki dititui buku tamasya tok bukune kok. Kok nyawang gambar. Iyalah. Oh Mbak Ayu ki jenenge ganti Tami. Ya Mbak, monggo. Yo, langsung ya, aja ya, langsung mohon yo kembang rawit dados. Ada deh ayo ngadek ngadek ngadek. Ngadek ngadek main yo. Marga laras loki. Marga laras loki. Cimalangkaci, cimalangkaci, cimalangkaci koko belok. Malam yang asing buat pacaran ada dong pacar baru-baru kan
iya, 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 iya. Saya suwe, saya berjalan-jalan dengan tangan ini. Banjur lo, banjur lo, banjur lo.